Ugi ngaturaken sugeng rawuh marang Pak Jono karo Bu Sri adoh saka Surabaya. Mau njagong ning Jombang bablas nusul awake dhewe. Heeh. Panjenengane iki le tresna karo Madangkara luar biasa. Ora mung laladan nganjuk tekan Madiun Ponorogo, Solo, nusul kok, Nduk. Iya. Kuwi jenenge katresnan. Heeh. Lah, welinge ya kuwi budhe nyamini. Oh ya Kang Sis. Heeh. Supaya ngaturake lintang asmara. Ya, heeh. Lah, lintang asmara iki jane sing dikersake engko sing nembang kudu Niken Salindri, Lucy Brahman karo Sukesi Rahayu. Nah. Piye jajal kuwi? Ning ngeten budhe nyami. Lintang asmara niku duet nggih. Dados kakung kalian putri. Pun sakniki kula tengahi gandeng Bu Kesi menika sampun mendita mboten jumeneng nggih. Sakmenika Mbak Lucy Brahman kalian Niken men jumeneng kok kakunge siji men dijiro karo sinden loro. Ha iya. Gandeng sing loro iki genah sinden sing awake gedhe-gedhe. Tak goleke pengrawit sing gedhe dhuwur. Sapa? Mas Sulomo. Iki ya meh padha karo Ardi mirip pisan ya. Ayo keroyokan Mbak Niken karo Mbak Lucy. Pokoke arep kok kapakne manut. Mas Prasetyo Sulomo. Oh, iki. Piyayine gagah gedhe dhuwur putih kaya Cina. Yo kan disapa kan Mbak Lucy iki kon munggah bocah. Pundi piyayine? Monggo Mas Suplomo. Nggih. Niku Mas Prasetyo Sulomo. Mas Prasetyo. Kan ayo kan dijupuk kan kuwi ditarik kon rene kan. Pundi ta tiange? Kuwi lho, gedhe dhuwur putih lho. Lah, alah kaya benek tek ngono kok. Ngono jare putih kaya Ardi. Tapi ya ora apa-apa iki hampir mirip-mirip ora apa-apa lek Ardi putih kan iki rada pramuka. Iki tandha wong lanang ki ora apa-apa ora tek bagus-bagus nemen iki gak apa-apa ngene iki dipupuri priya bagus malih bulat. Ampun ngenyek niki nuwun sewu sampun dados guru lho wonten SMP. Guru SMP lho ya jenggote kaya Roma Irama. Masyaallah luar biasa Pak. Salaman karo Budi Lucy, salaman. Ale. Nggih. Katur konjo. Karo Mbak Niken salaman. Ayo. Nggih. Masyaallah. Iki kok bakal viral jenenge Suken. Sulomo Niken. Ayo Suken. Suni, Pak. Suni apa? Sinten? Sulomo. Sulomo Niken to, Pak. Ah iya. Suni. Dadi engko kaose ya lek gawe kaos fan club meneh, rupane kaose ireng. Sing ketok jane sing dijejer cah loro, sing ketok gur awakmu tok. Iki Dok, iki kan kamu masih muda toh, mudai Suni. Siapa iki jenenge mau? Suloyo. Suklon. Dewe ku tak kopro. Sulomo. Sulomo karo Niken. Besok lek tuwek dadi sapa? Sukeura, Udu. Apa? Jaini. Kok iso Jaini? Lah iya kan tuwek wis tuwek to. Iya, anek Niken dadi apa? Jenny. Jenny. Apa kuwi Jen? Iya, Jaini Niken. Nah, sepuh ta mak Jaini. Pak Guru, selamat malam. Bagaimana perasaan panjenengan lek dicedhaki Mbak Niken? Umpama kowe dadi bojone Niken ngono piye rasamu? Kula ngadeg niku pun dredeg kok. Bes kula gegeden iki lho. Tapi ra apa-apa Le, kalau di atas panggung tak mengi. Di atas. Ki wayahe digawe wong loro iki gedeng. Tak mengi. Tak kandhani Mbak. Nggih. Upama ya sok iki upama lho. Nggih. Sulomo terabi karo Niken ya to. Sing tak bayangne anake, mendhi kulite kaya zebra cross ngono. Cetak Kayak zebra plonteng. Tapi gak apa-apa lho Le. Iki ning dhuwur panggung iki kemerdekaanmu. Kabeh piyai-piyai ning kono ki pengen jejer Mbak Niken. Ngene iki kesempatanmu ra apa-apa, duet los. Ya wani ra ngrangkul Niken, dirangkul. Wani ra? mboten. Lah apa? Mosok. Mosok ora wani. Ora gaduk. Mboten. Kesempatan ra apa-apa dhuwur panggung. Aku ki lek nyawang wong lanang lek ora tekan suarane sik. Iya, coba dites coba Niken. Coba. Ejale. Iya. Mas Ral Duden. ral. Ketoke cah cilik suarane wo mantap. Iya. Sekso Pak. Sekso Pak.
kersane. Yo Mas Udin, nggih ancer Mas Udin. Ayo, nggih ancer. Ayo. Yo. Jajal. Yo Mas, diasto. Aja obahe to, meneng-meneng. Kok obahe? Nah, dibojo, gagah, wong lanang gagah, cedak niken salindri gagah. Nah, ngadep rono. Terus nah, dirayu. Kamu kaya ondel-ondel. Kedet tapi ora apa-apa le. Lanang tenan. Saltingnya jan kayak wong wedok ya. Nah, nggih kok. Ayo. Masih Yo Udin ya. ngendi? Lho, ayo bokok pi. Nah, Sik kok kae sik. Dirayu Ayo Mas to. Udin, Dirayu mesake to. pengen tampil ya serumpet ayo. alah. Kadung dicekel ayo. Ayo. Ayo Mas Udin, ayo. Mas Udin. Aja didagang Mas, ayo Mas. Ayo. Ayo. Niki nggih jumeneng. Ayo jumeneng Mas Udin ayo. Mosok Aja kuwi ketoke linggo wis ngadeg kuwi pisan. Ayo, nggih. Ayo Mas. Ya, luar biasa iki. Tapi kurang afdol kalau ndak vokal cowok menggandrung Mbak Niken Sarindi. Rale, ayo rale. Ngadep rono aja usrek enak. Linteng sikilmu. Kok Wis entek sabare kita ilusi. wong lanang iki si gagah lho, wong sanding Yo, si banter Sul. Ngadep rono. Ngadep rono. Cekel kowe, tak cekel. Ndang nyanyi. Kok usrek? Wong ayu tresna. Tangane cekel. Cekel Mbak Niken. Kinarya tombo. Oh gak aku mau gandrung wong wedok kaya ngemis. Hei. Ngene piye lho. Dicekel astane. Lah kowe yo ngene kaya paring-paring ae. Iya. Ayo. Langsung cek ngono lho, Sul. Langsung cek. Mesti kula, Pak. Halo, Jawa Wedi. Ini di atas panggung ya Mas ya. Siap. Totalitas kerja nyuwun sewu Mbak Niken ngono sik ora apa-apa ngadep rono. Ora wis ora bojomu wis turu. Ayo. Ning dhuwur panggung los pokoke. Ayo. Ayo sampai obah nek tak gujer sikilmu. Ayo. Aku siar, turu ya, Mas. ya. Nyuwun sewu Mbak Niken. Gak apa-apa. Saya Pram. Mbak Niken. Nggih, Mas. Ya kalek tanganmu ki kok. Maaf permisi mau megang tangannya Mbak Niken. Kang ngomong langsung bedel dasar bojone. Ayo, gak apa-apa nih. Wong ayu. Melek semerem. Namu kinarya tombo. Melek to melek. Susah jroning batinku. Jawab Ken. Wong bagus hantap rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu Senadyan Menatap. ngungi banyu segara rasaku ora bakal serna senadyan nyoba ngancat saka Rangkulan, Ken. Dirangkul, Ken. Dirangkul, Ken. Terus kan, dirangkul kan. Dirangkul sing kenceng, banting Keng, banting. Ayo, lah sulama ngece wong dirayuni kan malah melet-melet ora. Nggih, Ayo. malah ndrrrr. Keder iki ngapa lho, Mas? Si gandrung yang Ayo, ayo. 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 Ayo milih ndi? Iki apa sing ning omah? Ayo. Ayo milih Mepsa apa iki? Ayo. Ayo. Oke, luar biasa. Engko pokoke sing putri piyai loro. Nah. Iya. Pokoke arep kok remuk, arep kok jur, monggo. Ayo. Ayo ikhlas aku wisan. Ayo.